ngene iki lho bro, nek gawe kontribusi iki ra repot, ra usah gawe pen-penan, ra usah golek kayu. Tapi nang gede ya, ngeco lah ya. Iya. Ngeco karek nyalah kayak mejo. Tapi lo gaya nih. 300. Orang. Laker piro, besi ele piro, tukang lase piro. Berarti. Tukang lase tuh tengah tuh. Aku udah berawet, namun dia perlu jaket. Ora tobe omah malah kaya. Tapi besi gede apa kuat ini? Besi 10. 10. 10 apa? Ya 10 iki. Nggih. Sak kuat. Kok ora percaya lho iki dhek iki bertanggu kok. Tu 10 iki abot. Suka ada nih gak wosok kok. Ini saya yang anu mau. Saya tuku besi lho sampai spiro kiloane. Burung pare, burung tukang lase, kuwi simpel serba bisa. Pen di kira dikai pen yo. Ora anak gawe kae lho. Nggih motone kan anggo bar yo. Lodeh. Gampang anu longgar. Lah seret. Siku tenan ya? Hmm? Siku tenan ya? Iya. Siku. Aku tak kon gak ikan itu pun pinjul gratis. Iban. Alah percaya pun. Hilang. Nonde. Kaya sing enam hilang. Kaya sing nonde din. Sing kunci walu sudah dirolas. Oh kunci kita. Iya ngono. Kan kakan kunci nang kan enggak simpel go siji serba masuk ya. Ndik.